Dalam terus.
bebet dan bebet. Terus
pagelaran ini didukung kalian rokok yening tawang Mas Soting Mas Karyo Jendrika sing wong kene ora ngerti bae wong sing adobe apa Mas Karno. Mas Karyo Salah. wis salah Mas Karyono didukung oleh Mas Karyono rombongan Sari Budaya Penendang Celerek niki Mas Karyono. Ya niki mangke wonten YouTube niku kantun buka kemawon. Oh, buka kawon teng YouTube mesti enten Bunda enten Mas Karyono. Lho lho boten ketinggal nggih. Boten anu teng mburine anu sindene. Wong petang mawon niki to mriki. Pindah mawon teng ajeng. Sampun sing penting wonten suarane. Nah, kados niku mawon. Amin. Biasane Mas Karyono mesem-mesem ngarep nyawer sindene biasane. Ngawet lah. Anu duit-duit apa? Sindene kepengin nom maning kok kan. Ya ora lah wong wis tuwa ndadak ngono maning malah ora metuntune. Lah kan jadi bisa wer. Angger wong nyawer kuwi ora wong nontok, wong tuwa kena. Barang orang duwe 2000 nang sing dodol ning sing setumbu. Ayo Pak. Iya. Moga-moga berkah barokah panjang umur sukses selalu sukses. Amin. Nah iya kuwi diamini Mas Karyono sing didongake ora amin. Amin. Oh, ketemu amin. Mas Sigit niki nggih, tempate matur nuwun Mas Sigit. Oke, Mas Sigit. Oh, mau kesukaan banyak disebut iku nyuwun pangapunten. Matur nuwun panuwun iki tempate omber tur terang alhamdulillah.